SMP itu kan. Adik kulo kan uwe pengae. Ah. Terus aku bakal ndak ketok, masalah di jalan ketok ranting aku dihadang ranting. Oke. Nah, dihadang ranting. Aku langsung ketok dadak. Ketok dadak gak iso. Nanti bismillah tak tabrak pisan. Tapi kok gak ono apa-apa kok ilang. Opo iku apa ngaku kedengan? Kok tau kaya opo? Nggih tiyang Kelampahan termasuk istiqomah panjenengan ten mriki krana niki jamaahipun nggih budu-buduan nggih kudu sak temanane secara langsung mboten sadar kula kalih panjenengan pasrah diri ten Allah. Lah niku sampean budal dugi griya sampai nemui hal gaib niku krana sampean wis sering ngoten. Napa malih sing mung diketingali tok. Sing wujud kasar sak benerane mawon termasuk godhong lugur nggih. Sing liyane meneng tapi godhong iki wau obah niku sesungguhnya panjenengan niku dhek ngucap salam nang sampean assalamualaikum krana sampean sik seneng rasan-rasan ngoten nggih. Dadi pendengaran ke kita pendengaran keimanan niki wau cek ditutup nang Allah. Maka panggil sampean mangke lek anjene iso ngurang iku mangke tak ada benda yang mati di dunia ini sesungguhnya termasuk watu-watu niku wau. Napa malih daun. Niku ngucap salam ten sampean seneng ningali umate Kanjeng Nabi sing iman-iman niku wau. Kula kalih panjenengan mboten ngerti wedi melayu. Niku kula pun singen kula alam-alami ngoten tapi lajengnya melajeng mboten saged melajeng ternyata kula diparingi semerap bawah dedaunan napa mawon iki saged salam assalamualaikum ngoten nggih kula mun dadi saksi wong barang wis mati wong godhong wis garing tapi gak iso salam. Nah kula kan wedi ya lajengnya melajeng tapi kula diamakan oleh Allah sehingga di dalam diri ini mengucap waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dengan pandangan mata ini tertuju kepada benda-benda itu tadi. Nah niku Mbak Nur. Dadi lek sampean misale ana kaya ngono iku mang ya cukup sampean Al-Fatihah. Nah itu karena sampean sesungguhnya keimanan sampean wis lebih wis ngalami akeh tapi ya kan gak dadi apa-apa kan. Ya kan? Nah, termasuk iki masih ono ngene ono ngarep kene. Masih di ngarep ngene, narasumber jarene dudu sanes. Mboten dados napa-napa krana kula nggih sanes sinten-sinten. Tapi sedanten menika pengalaman ingkang boten tertangkap takal nika nggih krana keimanan nggih oleh donga-donga panjenengan. Lah ngono Mbak Nur. Dadi sampeyan niku wau lek ancene enten makhluke Allah ingkang makhluk gaib senajan setan senajan napa-napa di sampean imani niku sami-sami makhluke Allah. Sampean mboten percaya teng setan, berarti sampean gak iman nang Allah. Bingung nggih. Wong setan ku jare jeruk. Enggak, mboten medeni apapun niku wau kepanggih panjenengan, intine anjane wedi tapi sak benere niku nedhi dungoi sampean karena keimanan sampean lebih tinggi dari yang lainnya walaupun tanpa sadar ngono Mbak Nur ya. Biasanya aku nak salam, aku landa salam. Betul nggih. Dan aku salam. Nggih, termasuk Dadi lari gak salam diketoki ranting koyo bayangan ketok persis. nggih. Ketok berarti sakira. Nggih, kan sampean kan sering kados ngoten, mboten ten mriku tok, ten mriki kadang sinar-sinar ngoten nggih. Kadang tak padangi cek gak ketok ngono. Biyen lajenge kula rekayasa kula tumbasaken lampu disko. On cahaya murup-murup ngene ya. Karena wedi Pak Nur. Padahal iku nggih hasil nggih istiqomah dhewe. Cahaya-cahaya ten njaba niki nggih dugi sampean ingkang pasrah diri ning Allah. Ah ngono Pak Nur. Kula sampe bingung wah iki kodame Masirul iki ngene-ngene ngono ya Lek. Akhire kula nyandak masih Mbak Nur mboten saja iki apa ya kirane Mbak Nur wedi. Tak tekono lampu disko ae cek. Mboten kula pikiran kula tapi mboten. Akhire Allah maringi nggih cek mboten nemen-nemen akhire padang enten. Akhire mboten tapi ketinggal. Nggih Mbak Nur. Dadi niku Mbak Nur intine sedanten lek kita niki wedi ancene enten fisike secara menungso nggih. Tapi secara keimanan saiki sampean ro ilmu ni sampean Al-Fatihah ae.
Iku kendhake Allah, termasuk ten mriki sedanten menika. Mboten enten setan, mboten mlebet mriki, jin mboten mlebet sedanten. Mboten napa-napa. Ah niku, mangkane kula mboten usik-usik makhluk-makhluk Allah nggih kula imani kula balekaken dhateng Allah. Makanya mudah kula sedantene menika. Lah nggih, dadi Mbak Nur intine nggih di Al-Fatihah mawon. Napa mawon bentuke? Pun malih napa? Anu Pun Mas. cekap. Anu Mas, iki. diliwat ke pondokan. Gak gak usah wedi. Gak apa-apa. Kan ngene Mas, kadang Nggih. apa kene iku kate mateni hewan buas. Contoh nyambik wis. Nggih. Posisi nyambik. Wis ke pojok, moro kan dep-depan. Lah iku Nggih. dep-depan ku ndek atiku rentek. Kok saken kok melas ngono. Iku Nggih. pancen perasaan dhewe apa ya obasin Mas bener Mas. Nggih. Nggih lek ancene awal menika enten makhluk secara ingkang bahaya termasuk ula, nyambik napa menika. Lek awal nggih kanggo umum nggih kudu dipejahi. Mergo bahaya. Tapi lek enten tingkat keimanan proses niku enten rasa saaken. Lah niku rasa saaken, mongko sampean kate pateni kate napa? Niku saaken. Lah kula nggih diuji kados ngoten. Lek kula tiange tega. Lajenge kula gepuk, nggih pun kula gepuk. Kula apaaken? Lajenge kula pejahi sanjang dhek. Sanjang wong aku iki apa jenenge? Keseimbangan, kestabilan alam. Ancene aku nang Allah ditakdirno mangan ngene. Lah apa kon pateni? Mboten ten kula. Akhire kula nggih bingung. Lah sing kon pakane dara kuwe. Dara ambek pitik kuwi gak mangan watu dhewe. Mboten kula. Lah kesuntak lho aku mlayu ya ring ngono. Lah ngoten. Mongko guru kula salah setunggaling nggih walaupun kula mboten berguru, nggih termasuk kewan, termasuk pitik-pitik menika. Kewan meniku lek diparingi ten Allah komunikasi kali menungso, ndamel basane menungso. Sesungguhnya kewan gadah basa ki ambek, mboten ngerti kula nggih. Lek dhek wis omong-omongan kali sami kewane. Nggih, termasuk kula ngingu mendo. Ilmu niki kula padosi larang nggih. Sampai kula ngarit kajenge pucah munggah loteng. Garuk-garuk ten kula. Lenggah ten pinggir kula sendok ngoten lho. Wong kula tilem niku. Mas, aku kate mati dagingku timbang apa? Buak sia-sia aku belenae. Mudhun nggih. Akhire kula lho, kok mende iki mang ngomong ngene, akhire kula mudhun. Kula pekaken lading. Akhire nggih mboten digeceli mboten napa dawa dhewe gulune nggih karingek mboten mawon. Akhire kula damel jamaah ngeten iki tapi nggih tetep terfitnah sebagai dana teroris, polai beleno wedhus jare ya apa. Lah ngoten ta? Nggih, mboten niki ilmune Allah, mboten enten wirid khusus. Niku melalui sholawat mokoh para nabi sedanten kepingin dadi umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, eco masih ten kuburan nggih saged. Tapi mboten selalu ten kuburan, moro sing ten kuburan ngomong Mas aku dongakno, mboten. Setiap apa yang diberikan oleh Allah mangke diparingi. Sampai ten kuburan lenggah ten makame ibuke panjenengan sampe sholawati. Ketinggal sampean. Gampang nggih, enggak usah nang dukun, enggak usah bayar, lakoni dhewe. Ngoten, sholawat intine sedanten menika. Lah napa sholawat lintu-lintune tiyang lintu-lintune mboten ngalami. Nggih sampeyan tang letaken mriku. Intine nggih kudu jujur, nggih tedoane kudu dijaga. Aja mengandung sing haram-haram, aja mengandung sing gak dadi hak milike. Lah niku nggih mudah sampean. Dadose nggih ngoten niku wau kewan apapun menika nek dikengken dateng Allah perlune nggih sanjang ngoten. Ayam kula dicolong. Sanjang ayam kula nggih kula salat. Kula diparingi semerap, enten sing nyolong ayam kula. Ayo batalno salatmu iku mek krana donya mek pitikku tok. Bingung kula. Wong kula nggih tahu sangat menyintai daripada menyintai cewek. Lebih baik kula menyintai ayam niku wau. Sampai malam minggu kula gendong ten pundi-pundi, sampai ten pundi-pundi kula beto ayam niku arek iku gendeng nang iki gawa ayam terus ngoten. Ha niku pas salat kula dingotenaken dicolong, ayo leren kon salat.
wajib iku mek krana pitikmu dicolong. Akhire tetep kula tetep pasrah ning Allah, nggih tetep kula salat. Liya dina pitik ilang kula menungso nggih mangkel kula sian. Akhire kula dikir kula selawat, ayam niku secara gaib nggih enten ngajeng kula. Mas, aku ana kene, aku aja dijupuk wis. Ha niku ayame sing sanjang ngoten. Aku sing nyolong arek kene. Kancane sampean sing ngongkon saiki salah sijine bojoku lah niki sing jaler, sing estri. Saiki bojoku ana randu 7. Ha niku sing estri dibeto mriko, sing jaler diingu dhewe karepe ditu ngoten. Ha niku nggih dadise niki kula mboten berguru dhateng kewan, tapi Allah menguji kula melalui kewan termasuk anak Nabi Adam. Walaupun membunuh dia bingung. Kajenge tak apakno iki dulurku semati iki. Akhire Allah ngutus Gagak. burung gagak eker-eker lemah. Lah niku. Dadine nggih niku wau sejarah ya akhire wong Islam umat Kanjeng Nabi nggih dipendhem di kados niku wau boten perguru nang kewan. Namung Allah maringi semerap kadose nggih ilmu nggih anak napa ilmu sing kula sampaiaken iki sanes ilmu kula niku ilmune Allah saking melalui mendo melalui ayam menika dadi kula mboten berguru ten sinten-sinten nggih tetep kula niki berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa ingkang kula sampaiaken sedanten menika nggih cukup sampai sholawat mawon cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.